Enak ya bro, esis ya bro. Wah. Bawane. Esis. Ning pikiran dan tenang ini iki bro. Penak iki kanggo apa? Inspirasi bro. Inspirasi ya. Cocok ning ngene bro. Saya ngutek-uteke bunel yo. Ya ta ora? Mending. Kaya ngene iki lho aku Tulungagung bro. Sawahe menungso wonge-wonge ya. Heeh. Sawahmu ning ndi, Kak? Pucuk gunung ngono bro. Ketanduramu telo ketegalan kok, sawahmu. Sawahmu ora mbok banyoni kan. Wah, Bae musim hujan ada banyoni to bro. iki ana wonten kawasan Boyolangu. Candi Dadi sakmenika Kecamatan Kalidawir. Kecamatan Tulungagung. Nggih, Kabupaten Tulungagung ya. Kabupaten Tulungagung. Oh, ya Tulungagung ya bro ya. Ini tempat wisata. Wis kanggo sapa ae monggo nek dugi wonten mriki enggal-enggal mawon wonten Candi Dadi sakmenika wonten inggil nggih. Monggo. Tumut kula nggih. Ini tempat kanggo camping. Ya kanggo kanca-kanca Suasananya enak bro ngene bro. sing kanggo Ning camping yo letter di ya. tempatnya wis tersedia aman kanggo ngeliat srengenge ya nek esuk-esuk nyawang srengenge koetan wah mantep jos iki Soro kota Tulungagung ning kene. bisa bakar-bakaran ayam ning kene iki nek wengi ya nah penduduke pemandangane oke jos mantap Tulungagung punya budaya. Salam budaya. Monggo. Jarak saking ngandhap dugi nginggil sak menika perjalananipun nggih ngantos 20 menit. Nggih, ngantos 20 menit dugi wonten inggil. Sak menika wonten mriku wonten pucuk nggih. Tasik inggil melih. Monggo kalem-kalem kemawon kita sedaya lampah. Monggo. Iki lho, suket bulu perindu. Ya iki jenenge sing divirale bulu perindu. Bulu kasih sayang, ya ta? Nggih, Nah, munyer-munyer kuwi. munyer-munyer. Ya iki sing jenenge bulu perindu tapi rindune ra ketekan, ya ta? Mergo suket. Wong cewek kayak suket ya apa kintil. Ngene no bos, ngene. Suket diwenehne. Nggih pelekat. Ya mempan. Ya iki. Jepang, Bro. Dimutil. Munyer-munyer. Jare munyer-munyer. Iya iya nah. Iki muten iki. Ya iki semuanya Ah, lagi. iya munyer. Munyer sak pok-poke. Monggo yo. Dilanjut yo.
alam begitu indah ya. Enak iya Bang. Dinikmati. Wes diparingi kenikmatan. Kurang penak piye jajal ya. Iki alam. Bukan alam buatan iki, alam asli. Yo, iki kurang sithik meneh. Tujuannya ade wis ketekan. Ya. Ayo dilanjut neh. Yo, monggo. Seger mae. Ah. Rau mbah. Nggih, Hen seger ya mbah. supaya enggak panas. Iki bukan panasnya hawa. Panasnya kahanan. Yo, dilanjutna.